malam Kamis, Kamis malam Jumat. Saman ping pira yo? Bendina. Yo galek-galek ka bojomu. Oh setahun pisan. Lak nyenyek tahun. Mosok setahun pisan yo. Preketeng delok sampean corongoan. Kumpul bojo sing paling apik seminggu ping 3. Minggu malam Senin, Rebo malam Kamis, Kamis malam Jumat. Nek ana wong kumpul minggu malam Senin, iku nek ditakdirna Allah dadi anak, bakal dadi arek sing nurut nang Allah, ya nurut nang wong tuwa. Iku nek malam Senin apik hasilnya. Mulane nek arek nom-noman wates sapa langgar, sapa masjid, arek kok akhlake apik, iku hasilnya malam Senin yo. Bek